buka berkat saka oleh-oleh ket wong Genduren. Mari kita unboxing makanan gratis. Mangan sik. Oh, oleh iki apa iki jenenge cipir. Oh, roti apa iki? Roti kembang kah? Iki terus iki roti apa iki jenenge iki? Bolu. Iki anu iki antara jadah karo kok jadah apa jenenge? Jelly, enra jelly iki apem. Terus lumpia iki nasah ya jenenge. Nah iki sing paling enak, lemper. Alhamdulillah oleh snack. Sini snack. Wih. Nyesel tak ngicipi anu iki lempere. Ojo kabeh ya, soalnya aku sebenarnya lagi diet. Oh. Jerone ayam. Lempere jerone ayam. Dah. Siapa ini? Siapa? Bapak. Apa Pak sing kaya kembang iki jenenge? Apa iki lho, kenyal-kenyal ngono. Aku ora mangan oke mergo aku lagi diet ya. Jos enak. Makane iki apa iki lho. Delok apa? Oh. Apes. Iki anu. Cipir-pir, kecipir-pir-pir. Cipir-pir, makan cipir. Sama bokir. Musa. Nek ndi jago? Pir-pir, kecipir, kecipir. Sing ngerti jenenge duluan aku, komen ya. Ora ngerti aku jenenge. Iki apa ya jenenge lali aku apa lumpia. Delok iki apa iki sini? Biasanya sih sayur-sayur ngono kayak iya tenan sayur. Oh, jerone sayur. Nah. Angel muka.